Bapak Ibu, Prokat Tangkinase, Simbah-simbalan adik-adik, Poro Romo, Suster, Bruder, Berkah Dalam Gusti, Sugeng Rawuh, wonten ing PDSK Channel Romo Kris PR Meniko. Kados pundi kabar panjenengan, mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan, tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten meniko. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil, kulo panjenengan sansoy saged gayuh iman kapita dosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kulo panjenengan bangun kawicaksanan wonten ing gesang, ngadepi maneka warni karibetan utawi perkawis utawi nggih bangun sikap ingkang pas wonten ing tegangan realitas lan pranatan. Kadangkala gesang menika estu betahaken kawicaksanan. Kulo panjenengan sami boten saged namung gegegi kahanan utawi kosok wangsulipun gegegi pranatan. Lumantar wausan Injil dinten menika, Santo Markus paring gegambaran kados pundi tiang-tiang Farisi ingkang asring sanget gegegi pranatan ngadepi Gusti Yesus menika ya bingung dhewe. Kosok wangsulipun Gusti Yesus ingkang ngasto udara segar, udara baru kangge bangun komunitas ingkang langkung sae ngadepi tiang-tiang Farisi sing kaku dumateng hukum Taurat ugi sekel ing penggalih. Awit tumraping Gusti Yesus, pranatan menika srana kanggo bangun umat manungsa. Ampun ngantos pranatan malah ngalang-alangi tiang menika tumindak sae utawi becik utawi bener. Nah menika sing kadangkala ugi dados tantangan wonten ing gesang kula panjenengan. Ing jaman-jaman saiki awake dhewe yen arep tetulung marang wong sing kecelakaan kadangkala kan wedi malah. Amargi menapa? Mengko nek wis urusan polisi umpamane awake dhewe didadekke saksi, nek awake dhewe le bersaksi salah utawa kleru, awake dhewe malah bisa dadi tersangka. Nah menika sing dadosake lajeng awake dhewe nek ana wong sing kecelakaan ana ing tengah dalan apa ing pinggir dalan terus meneng wae jane ya duweni krentek pengin asung pitulungan ning mergo mikir mengko urusane dawa, urusane ora gampang, terus mundur. Nah menika salah setunggal conto wonten ing perkawis-perkawis sanes kadangkala nggih mekaten. Nek wis dadi saksi bisa-bisa terus dadi tersangka. Nek awake dhewe ra bisa mbuktekake lan sak panunggalane. Kawicaksanan ing gesang menika penting supados kula panjenengan sami tetep fokus dumateng pribadi-pribadi. Langkung-langkung wonten ing tengahing pasamuan kados pundi kula panjenengan bangun utawi ngembangake semangat pastoral sing enobel ingkang estu menghargai meluhurkan martabat pribadi manusia. Ampun ngantos mergo gegegi kahanan supaya suasanane apik, suasanane lancar, kegiatane berhasil, terus nyingkirake wong-wong, terus nyeneni utawa ngremehake wong liya, ngasorake wong liya. Nah menika nggih pastoral sing boten pas, boten wicaksana. Nanging menika sing asring utawi kadangkala malah kula panjenengan lampahi wonten ing gesang pasamuan. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika. Lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem yang Rama, so yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin.
suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawulo mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srono anggen kawulo maos lan mirengaken sabdo dalem kawulo sansaya nungkil ing sampeyan dalem. Amin. Wausan Injil kapetik saking Injil Markus bab 3 ayat 1 ngantos dumugi 6. Nalika samono Gusti Yesus mlebet ing sinagoga, ing kono ana wong sing apes tangane. Gusti diulatake, mbok menawa kena disalahake yen nganti karso marasake ing dina Sabat. Gusti nuli dawuh marang wong sing apes tangane mau pangandikane. Kene ngadeka ana ing tengah. Banjur ngandika marang wong-wong, apa sing kena ditindakake ing dina Sabat? Tumindak becik apa ala? Gawe slamet apa gawe raja pati? Nanging wong-wong mula padha meneng wae. Gusti sekel ing penggalih ngraosake wutaning atine lan kanthi semu duka mriksani ngiwonengen. Banjur dawuh marang wong sing apes tangane, tanganmu atungno. Tangane nuli diatungake lan dadi saras. Dene wong-wong Parisi banjur padha metu rerembugan karo wong-wong golongane Herodes kepriye anggone arep nyedani Gusti. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti. Kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik wonten ing komunitas Yahudi, Gusti Yesus asung pelayanan pastoral sing ngedabe-dabi nenggih tantangane luar biasa. Pranyoto wiwit sakawit anggenipun Gusti pelayanan pastoral menika wonten saperangan tiyang sing boten remen, termasuk golongane wong-wong Parisi. Kala wau ing wiwitaning Injil dicariyosake, Gusti diulatake mbok menawa kena disalahake yen nganti karso marasake ing dina Sabat. Wonten saperangan tiyang sing ndelok nonton apa sing ditindakake Gusti, lan anggone nonton menika nggadahi niat golek salahe. Supaya apa? Nek bisa digoleki salahe menika dados kelemahan. Kadangkala awake dhewe ana ing urip bebarengan pasrawungan luwih gampang golek salahe wong tinimbang goleki becike. Nggih mboten? Nyacat wong kuwi luwih gampang tinimbang memuji utawa ngapik-apik. Mila menika nggih saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Awake dhewe termasuk ing pihak Gusti Yesus apa ing pihake wong-wong Parisi sing mung goleki salahe. Nek awake dhewe ana ing urip bebarengan sikape mung goleki salahe, berarti awake dhewe murid-muride wong Parisi, dudu muride Gusti Yesus. Yen awake dhewe muride Gusti Yesus, awake dhewe kudu kaya Gusti Yesus, belani kawilujenganipun tiyang, ngregani utawi meluhurkan martabat pribadi manusia. Wong sing apes tangane kala wau menika lak betahaken pitulungan. Mila rikala Gusti Yesus badhe paring kasarasan, lajeng mucal tiyang kathah, apa sing kena ditindakake ing dina Sabat? Tumindak becik apa ala? Gawe slamet apa gawe raja pati?
tumraping Gusti Yesus tumindak becik gawe slamet ing dina sabat tinimbang gawe piyolo utawi raja pati. Tiang-tiang Farisi sing madosi salai Gusti menika lak tumindak ala duweni niat ala lan tundhonipun ing samangke sasampunipun Gusti estu paring kasarasan dumateng tiang sing apes tangane. Tiang-tiang Farisi kerjasama kalian andhanipun Herodes bangun niat nyedani Gusti, malah duweni niat gawe raja pati. Mila lumantar sabdo dalem Gusti ing dinten menika, kados pundi kula panjenengan sansaya mbangun kawicaksanan ingkang ngawuhake kautaman, ngawuhake kabecikan, ngawuhake kasunyatan ana ing urip pasrawungan. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika, kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.